Gandayani, gandayani puspa tajem, iku jare itungane wong ipi. Kaya lonceng. Aku ngipi jam telu bengi tak itungi, aku jange oleh rejeki. Tiba iyo dijak rekaman iki. Tak gawe nyarutang cak kawo aku ganteng utangku sak kelombro. Mula wong urip mulai lahir sampai mati diwajib no tole ilmu penojok sampai ekehe alalir. Tapi kita dolor tole o ilmu sing suci ne ilmu sing keliru ojo tilah. Terus nuruti nafsu angkara akhire mbebayani mentolong barek sak podo pajane uga sana apa amele. Seneng gawe susah elian besok bakal keton buri ngerti awo ngorepiku bakal ngondoe woe pakai. Wong ngorep dolor diwajib no berusaha nek ngadepi kesulitan jok gampang putus asa. Kita berusaha kudu sambil berdoa tolek sandang pangan ojo liwat dalan sing sa.